busanane Jawa Muslim. Niki juru panggihe. Griyane pundi lho? Kula mlangkah. Sajangkah tunggul Saya mikir, Mbak. Pokoknya lho, Mbak. Ono. Apa gantine wong sugih waras iki? Kula nyuwun suwun bines nyelok alon nyelok ilang. Gak melok-melok laku, Pak. Ya. Wo, tak wakili wo. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mantani mawon kok. Ibune kalau bapak tau meeting nggih. Salaman karo bapak ibu saya, Pak. Sebentar. Nah, tahan dulu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kodok urek. Paripurna wisudan kali dharma. Temanggang kekali kadoyong ing rama manggeng ngajeng mengkuwerdi. Ing ngarsa asung tulodo ibu manggen wingking tuturi handayani tegese dadi panjurung lekasi putra temanggen kekali. Saya laju yen ora lumaksana nuwun sewu lawange emper niku kangge dalan manten. Dipun derekaken para widodara widodari Hapsara Hapsari. Nek iki Hapsara apa Hapsari aku gumruh. Bojo panderek saking tlatah Jethrak Purworejo. Monggo katuran pados palenggahan ingkang prayogi Anglaras moyong genira lumaksana.
Benar sering kok. Aku Ibu itu begini. Macam kamera. 1, 2, 3 dilenggahkan pelan-pelan. Enggak, Pak. Pelan-pelan, ayo. Oh, jenengan sempat sampingnya. Gocek pundaknya kanan kiri. Ya. Panjang sebelah sana. Gocek pundak. Dirangkul. Paelah kanan nggih. yen kowe dadi setiwati tanggapan aman nganti tekan bubar gawe dibayari ning salatmu aja nganti kedapi nggih monggo mengke sampun telas nuwun sewu kotake nggo kipas-kipas kaya buwe kuwi menika priya butuh wanita dipundhut endoke dadar karepe wong bebojane aja ana sing disinyetake kudu didadar dilalar apa enenge gantos manten putri dinulang manten kakung seto Mbak Muji saiki gak tau dulangan to apa to ujuane konten rujuk dan kambil ijo winadan nonton gelasnya tugel ora kena dilas temanten bu kira-kira ada yang baskop Purno anggere ngunjuk arsa sungkem dateng Rama Ibu karumnya temanten putri sungkem dateng temanten kakung gamparane dilolos tarumpahe dilolos tarumpah niku sepatu ini kan Sebut bencong. tukang mas karwa kula ngaturaken sungkem pangabekti ya yai tak tampa pangestunipun kakang tanpa nono dak kalingga murda monggo kang mas moderaken sungkem Rama Ibu monggo sepatune kakunge dicopot Mbak sepatune garwane dicopot sepatunya dilepas pengen nyosor tuh manten lanang lho lagi dhewe Selasa Rebu Kamis gorene kok pucet ning ngono gak turun nah nek ngono kuwi mantene gak apa-apa Mas aja kaya dhewe linambaran tresna kawan asih Dumyan apisih teneng Rama dalan Ibu Pro benang riwe kadya dineres angkles kekes kadya lelosan otot bebayune genti gentos datan rinaos genti genten datan leren monggo manten putri metu burine manten kakung mawon jadi mungkin boten gidekan buntutane Purna sungkem Rama Ibu sae bangsa patra arsa sungkem Rama Ibu ingkang saking tlatah Jetak Purworejo tegese pangrengkoe padha ora dibedakne Rama Ibu bangsa patra sungkemi Rama Ibu saka Jetak dibeteni pangreng
Mas Pokumijing oh sesuk mlebu sura wong mantu wis ora ana ya Mbak Muji pergi dandani dan kaya mending sunyanyi ya Bebas boleh bebas. Satu, iya Jempa boleh. piye enggak Ya sini, oke. Udah. nggih udah ngisor kabeh pasti gadah putune wong tembumo ngaju nggih kunjuk dumateng Mas Koirul Bapak Koirul pundi piyantunipun maos ayat suci Ya sini. Boleh kasih bebas dong, satu dua. nggih ini Mas Oke. Bebas boleh bebas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bebas. Sampun. katan anake nangis nol kuru petian pikire loro kaya dipicis harus segetun arek gelindang gelinding karo niki cacuk niki untuk kecuk tempak untuk kecuk obor berarti ini Bahman wong edan nggih kira Mbak Nur nggih Ganti baju guys. Mbak Neni, ya Allah Mbak Neni bekerja terus loh. Terus dan enek bature nyalini, sitoke turu. Ya pinter. Ya dan jas. Yang ini iki lho warah-warane Mbak Manoharai. Oh Mbak Neni ding lali aku. Semare Mbak Neni. Ya Mbak Nen. Bature kerja turu bature. Oh, ngono mbok turun arep. Jarene sekapi itu ditu. Ayo. Ngono, oke. Piye? Lho rek ya. Jadi telur selele. Ala rek. Aja sekakak habis e. Iya. Lha iko, iko apik ngene iko. Kae apik. Regane karep lair. Kamu undangan sedaya kakung sewamana putri ingkang tansah sampun pinarak lenggah ingkang rinantu bahagia mulya kawonten ingkang kawula tresnani saderengipun kawula ngajak sarangan kami ingkang Iswahibul Hajah monggo sareng-sareng mulya yen kasane Santos Busono. tindak kawula mau tulakono syukur bagi saju dikundalan Aku seneng gak pernah dalange Pak Kecu. Suwi. Nyanyi ya, seneng nyanyi. Seneng aku. Seneng ya. Mbak Neni ya sowan. Mbak Neni ya sowan. lu enggak ngerokok ya tapi lebih ngerawat rezeki makin Ya, makin wes pas. beda kopi sak cingkir tadi materi 3.000 gini jadi Regane, Mbak. ana ngalam donya Kancane kerja yo. lagi layo Adik kakak nih. bisa Ngomongnya bisa dadi hujan. ngelingono sing maha kawasa limang waktu padha lakonono ana donya Kerja kabeh. ora wasi ibarate bunga mampir Pakai cong sama apa nih apa? ugi Pakai cong sama ya. Karepmu ojo lali marang ibadai kanggo saku ana akirate elakae ana suwarga papan gone wong urip mulya elakae ana neraka papan gone wong
Selamat baru. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Tamba ati iku limo salengane kang sepisan maca Quran salat wengi lakonono kabeh wong kang saleh kumula kabeh pati kudu watang ingkang luwih kabeh limo iki Allah Gusti Pangeran Ijazah